Gondhok bleguduk suaru gembol sumorante. Ayo, kowe arep ngopo Setyaki? Aja malah ngrek nang ngarepe Begawan Dara apa mbok kira kowe iki wong digdaya dhewe sak donya. Nyatane kowe bareng karo aku nggawa Kyai Cundamane kowe mlayu sifat kuping. Ning saiki lah kok dadi kendel temen kowe wani menthok karo Begawan Dara sing nggawa Cundamane. Ayo. Kowe iso kuat nadai Kyai Cundamane. Kowe kuat nadai pusakaku. Oh, aku meguru karo kowe 1 taun. Moro kake tibakno. Ora minggat karo aku. Kene marganing pati. Lho. Nanti pusakaku iki mau ya. Antasena saja. Terus le. Setyaki aja edan. Wah. Durna bapakku. Setyaki. Dudu Setyaki. Sapa kowe? Aku Werkudara anakmu. Aku Werkudara. Majakku. Ora ana kowe aku mati tenan Werkudara. Kapake kowe. Werna-werna. Ditendang dijotos, dibanteng. Digajol. Setyaki pancen setan. Ora ngormati karo aku. Ora ngormati lek dadi pendhita. Telat, kowe teko telat. Njaluk ngapura. Ora ana ngapura kanggo kowe. Kejaba kowe iso ngaturake batange Setyaki nang ngarepe Begawan Dana. Wah, bungke. Sayuk rukun sak kancane. Modar kowe. Setyaki kowe iki playumu sepira? Werkudara nggunakake aji Bandung Bandawasa. Wungkal bener pengantep-antep. Candak karo Werkudara, sabetke ngebuk modar kowe. Wis ora ana sing ganggu gawe karo Begawan Durna. Uripke Durna aman sejahtera. Ora ana sing mari njotosi karo Begawan Durna. Oh, padake aku to iso to kalahke. Padake ora ana sing berani karo Begawan Durna. Sambat to kowe saiki. Ngopo e, Mbah? Ora wong tuwa kok nangis. Nangis. Mergane arep tak cucuki. Ora yo, Mbah, aku ki putu sing bekti. Syukur nek ora. Nek ketoke kok Bapak mau nang ndi? Ngoyak. Makmu cilik Setyaki. Lho, kok doyak ngopo? Mergo Setyaki ngajar karo aku. Anane wong tuwa diajar. Anane wong tuwa diajar. Ora sero-sero le omong. Wis tratapan aku. Anane wong tuwa diajar. Ya mergo aku nggawa Cundamane arep mateni Setyaki. Terus bapak ngoyak mak cilik. Sing kakon aku tok kon ngopo? Setyaki kudu mati. Pokok ngono ki wong tuwa. Aku tak takon ngono ki wong tuwa apa kudu? Wong tuwa. Wong tuwa kok cangkeme elek. Sesuk tak londrene. Antasena. Antasena. Nek nganti mak cilik Setyaki mati mergo bapak
Majlis Setyaki mati sing ora trima Wandarawati. Wandarawati geger karo bapak. Tegese kowe wong tuwa sing seneng gawe urup-urup perkara, wong gerang sing seneng gawe perkarane negara Ngamarta. Apik wong ngono kuwi. Elek. Elek. Wajibe wong elek dijabke. Dijab karo sapa? Kewan apa? Nah, ora ngono kuwi Antasena. Aku wis tau. Ora pas. Tak jitet-jitet ya ora. Aku jaluk ngapura Antasena, tangane arep ngapa? Tangane arep ngapa Antasena? Langane wegah aku nek carane kaya ngono. Wajah, Werkudara, anak lagi Werkudara, wadah, Werkudara. Setan. Wah. Ambles bumi. Durna bapakku eneng apa? Durna bapakku eneng apa? Ayo tangi. Werkudara. Anakmu Werkudara. Sopo? Antasena. Anakmu Antasena ngajar aku sapen-apenake Werkudara. Wah. Kowe ngoyak sencake. Antasena duduk di belakangku. Iya. Bareng aku balik mripate mencereng. Ketoke ya arep halus sapi kene suwe-suwe saya kasar terus aku saya diajar. Aduh. Antep Antasena tangane mbangane sencaki Werkudara. Terus piye? Antasena doyak. Wong ya ambles bumi. Ora iso ya. Ora iso. Menungso ora tatanan sampe nake dhewe ora. Wah, ngopo? Mbok ana sing nyocok cangkemku ya. Mula kowe Antasena nek ketemu kudu diajar. Aku ora trimo Antasena kok wani ngajar mbahne iki anggap apa? Aduh. Antasena kudu tak cekel. Yo. Nek ora nganti tak cekel, aduh. Oh, lagi apa? Anakmu tekan jero nggawa guthek. Nggugu karepe dhewe iki nek ora tak cekel, cuman wae iki ora. Dijak anggar. Wah. Gatot wonten timbalan. Mrene ngingstaken dawuh. Kowe anakku kok dudu putra panjenengan Rama Kyai. Durna bapakku dijaga ngingstaken dawuh. Aku tak ngoyak Setyaki ngingstaken dawuh. Iki serius ora iki? Aku kok semelang to ya. Engko Werkudara lunga kowe bres. Mboten yak. Kula menika mboten badhe wantun kalian Rama Kyai. Menapa dipun dawuhaken tentu kula sendikani. Yakin? Yakin. Sumpah? Nggih, sumpah. Sumpah kowe? Nggih, kula sumpah ngertanipun Kanjeng Hyang Durna. Ya wis, nek pancen aku percaya. Nggih. Werkudara? Nggih. Senyaki to ya? Yo. Aku mau ditunggu Gatot-kaca. Yo. Gatot-kaca kowe nunggu aku ya? Nggih. Mau nek infus entek ditambahi ya? Nggih. Ngestakaken dawuh. Tunggunen Gatot-kaca Setyaki lak golekane. Gatot-kaca. Wonten dawuh ya. Kowe murid sing pancing teneng karo putu sing pancing bekti karo wong tuwa. Nggih. Aja wisan-wisan wani ngantemi karo wong tuwa merga kuwi neraka papane. Nggih.
Nek kowe wani nyenggol karo mbahmu sing menehi ilmu karo bapakmu, nek nganti aku wani nganti tok senggol, wah, kowe matine ora entuk dalan. Inggih. Mun aja wani karo wong tuwa. Inggih. Wong tuwa wajibe dilindungi kaya hutan. Inggih. Ngestoaken dawuh Paduka Hyang. Tenan ya, Nger. Najan sing goleki aku kuwi adimu kakangmu ning kudu tok elekke. Nek ora tok elekke, wajib tok waneni. Sedika ngestoaken dawuh. Antarja iki. Inggih, Kanjeng Hyang. Ana apa kowe? Dipun dawuhi dening Dimas Antasena. Kanjeng Rama ngoyak Paman Setyaki amarga saking Paduka Kanjeng Hyang. Heeh. Ora apa? Ora trima. Mesinipun kula mboten badhe trima, Kamas. Nyuwun pangapunten. Sawun kados mekaten Dimas. Hyang Durna iki pakartine ala. Nek ora diajar ndak tuman, menawi Kamas badhe miloro dhateng Hyang Prambantuna. Kula inggih mboten trima. Lho, yen ngono siadinge wangero Hyang Durna, mestinipun kemawon kula badhe ngayomi jer menika tiyang sepuh. Yen ngono apa kelakon pas dulurane antaraning Antarja karo Gatotkaca pisah merga Begawan Duna. Yen pancen Kang Mas Antarja badhe miloro dhateng Hyang Durna, kula ingkang boten nrimaken rasah basa-basanan. Ketok gedhoamu. Ketoke lair kowe ning Ngamarta ning batin kowe ngewangi mungsuh, batin ngewangi wong Kurawa. Pancen kula ajangi. Saiki arep ngopo? Aku manut karo Raden Antarja. Lho iblis. Yen ngono wis pancen wani karo pun Kakang sing tawedeni apamu. Ayo jajalan Antarja, jajalan Gatotkaca. Kene marganing patimu, kene marganing patimu. Gatotkaca ki ya tenanan arep nglabuhi karo aku. Nyeng. Kula badhe labuh nang nyeng. Antarja teka ya mripate abang tenan. Gatotkaca pisah sedulurane. Aku ngewangi Paman Jaki, kowe ngewangi Bawadana. Iki mergane manemu. Iki aku wis mempeng banget modiar. Anak werku rada gelut. Kok sing nggo sasaran kok mestakaku. Dieng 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 maune ki lomba maune ki meng mak des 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 bareng arep rampung kok des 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 oh apa ki nek rampung kok cepet jeng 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 dedeng tandeng tuso Tara Werkudara. Ngopo? Menggen-menggen apa kowe? Goleki Setyaki. Ketemu ora? Ora. Kowe tak kandhani. Wah, ngopo? Anakmu gak kanca karo Antarja nutuki mestakaku. Wah, apa iya? Gatotkaca mau tok kon nunggu aku ki jebul ngapusi. Kakane teko ki tantang-tantangan kae. Gatotkaca lungguh kene iki, Antarja lungguh kene iki. Iki Antarja, iki Gatotkaca. Iya. Tak goleke watu sik. Iya. Iki nggo kronologi kejadian. Iki aku. Iya. Iki aku. Iya. Aku meneng wae nang kene iki. Gatotkaca karo Antarja tatan-tangan. Pisah sedulurane. Iki mergane panemu, Kakang Antarja dicoba mungsuh aku. Ayo, legane atiku. Tung dlangtak. Kowe karo kancaku Antarja, do nuthuk gede-geden. Cleng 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 cleng. Sing ditutuk watu. Aku. Iki aku.
Tak tulisane. Yo. Begawan Durna. Yo. Wah, kok watu. Ming upama. Jleng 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 jleng. Aku nglekar. Yo. Omong-omongan. Kalau saiki anakmu ding angkringan mung loro kae. Bungae ra jamak-jamak kalau. Gelase dicangting cangting tangting tangting. Wah, apa ranane? Kose. Aku nek tak tinggal aku meninggal. Meninggal piye? Mati. Yo. Mergo aku diajar. Lah terus Aku digendong. Kowe ngoyak senjaki ngoyak kocong ngoyak antar aku digendong. Aku selalu ikut denganmu. yo. Aku mesti melu karo kowe, ora ono sing wani ngantemi aku. Yo. Tak gendonge. Tak oyahe. Werkudara. Piye? Sing digendong ki aku. Jare kowe iki. Jane bento. Iki mau meng upama, Werkudara. Iki saiki dilangke. Sing gendong aku. Oh iya. Oyake. Mangkat. Yo. Aja kuwatir. Tak oyake. Nah, sing buater. Senjaki cekel, Garukaca cekel, Antarsa cekel. Ora ana sing cicil mbok iki. Werkudara. Piye? Ora banter-banter. Kebanteran cangkemku melambe-lambe. Kena angin. Dalonke. Iki sing kebanteran Werkudara. Alon sithik nek. Ya arek kecekel sok kapan nek ngene iki. Wah, lambene keder yo ben. Sing baku kecekel. Cekel, senjaki karo Garukaca karo Antarsa. Yo. Piye? Tak kira ki nek wis aman. Polisi kena mukmen. Mukmen. Kowe mlaku rono, Antaséna mlayu banter banget ngantemi cengelku. Kowe balik mlayu rono, Senjaki ngantemi cengelku. Terus piye? Aku kesel. Aku digendong ning aku lak madhep memburi. Wah. Aku ora biasa. Engko tak ajari kowe mesti iso aja. Wis gawe kene. Nah. Aku tak weruh pemandangan. Dadi nek kono ana sing ngoyak karo aku iso ngandani karo kowe. Antarsa ngono ya. Yo. Ngono aku Garukaca ngoyak aku tak muni Garukaca. Yo. Wis gitu ya. Yo. Sing banter. Yo. Werkudara. Piye? Garukaca tekan dhuwur. Tuh ya, Garukaca. Yo. Werkudara. Piye? Antarja mlayu banter banget saka mburi. Werkudara, Antarja mlayu banter banget saka mburi Werkudara. Telat. Wah, Telat. Aku nek mburi Antarja ki terus balik. Ora mlayu sak banter-bantere kok. Doyak Antarja. Doyak terus. yo. Werkudara. Apa? Nyaki
Werkudara. Apa? Nyaki. Sopo? Nyaki. Telat Werkudara. Ora cetha. Wah, tak kira nek njaluk kuwaci. Sencaki Werkudara. Oh, toya. Antarja Werkudara, Antarja Werkudara, Antarja. Sencaki Werkudara, Sencaki Werkudara, Sencaki. Antasena Werkudara. Bubradegan. Sencaki Werkudara, Sencaki. Antasena Werkudara, Antasena. Gatot Kaca Werkudara. Antarja waduh Sencaki Werkudara, Gatot Kaca Werkudara. Werkudara Antarja Sencaki Gatot Kaca dadi siji Werkudara. Jarwo men. Asal coba tabitke. Wah, luweh. Piye, Pak? Golek es teh. Pripun Kakang Drona? Tangi. Jam pira? Lho. Sekolah mboten. Seragame teles. Kandhane ngayal ra. Pripun kok awake kok dadi remuk kaya ngoten. Aja diajar karo anak-anak mendho. Lah terus pripun? Sowan sanipun Iwang Pikulun Pot. Sinten dewase? Betari Durga. Betari Durga. Kula mboten lega nek ora arek uripe wong-wong iku nang warga.